Alhamdulillah sehat nggih Mas nggih. Awit donga pangestu Bapak, kula pinaringan sehat walafiat jasmani rohani seger kewarasan boten kirang setunggal menapa Bapak. Alhamdulillah. Rawuh wonten mriki jam pinten? Wau jam 11 Bapak. Pripun perjalanannya lancar? Lancar. Syukur. Lancar wong kula sowan mriki sampun kaping 3 menika. Ngaten nggih? Injih. Alhamdulillah. Mila kok jenengan langsung dijob secara pribadi kalih Mbah Lurah niku. Kalih Mbah Lurah, pancen pun dadi ngendikane Mbah Lurah. Pripun? Bersih desa tahun ngarep mengki kula badhe disowanke mriki. Oh ngaten. Sakderenge Mbah Lurah telepon kula pun nagih janjine riyin ngoten. Wah nggih. Men ora lali ya Mas ya. Mboten nate enten laline kok Mbah Lurah niku kok. Leres. Okay. Tur piyayi budaya lho. Leres. Kagungan gamelan niku 3 perangkat. 3 set perangkat gamelan. Ora tau ditabuh. Ora tau ditabuh. Mbah Lurah mboten nate nabuh. Nggih. Ning sing nabuh masyarakate. Wonten ing sanggar seni Purba Laras. Purba Laras. Nggih, Purba Laras. Nggih. Nadyan mekaten ning Mbah Lurah menika nggih seorang budayawan yang hebat. Wah, hebat. Banyak karya-karyanya kaya napa nika Gemarang Kumandang barang niku karyanipun ingkang ngripta Mbah Lurah. Nggih. Dados kula sampun niteni Mas Gareng. Nggih. Anggere enten pemimpin pejabat yang berbudaya pasti mampu membuat senang dan tentreme warga masyarakatipun niku saestu. Amin, Allahumma amin kados panjenengane Mbah Lurah. Nggih. Kejaba piyayi budaya ning nggih ngurip-urip budaya Pake. Leres. Lire ngurip-urip ki wis pokoke supayane budaya urip wani nanggap. Nah, wani tombo. Wani tombo. Nggih. Lir kula mastani wani nanggap niku wong tomboke karo urunane akeh tomboke dadi. Iya. Wani nanggap nggih. Nggih. Wis pokoke sehat selalu Mbah Lurah. Pinaringan dirga yuswa awet gagah awet sehat awet momong masyarakat awet momong anak putu ditresnani sak pepadaning urip. Tansah pinaringan nyanding rejeki kang subur lan makmur kathah melimpah berkah barokah. Amin ugi sedaya warga masyarakat Pak. Nggih, dongake sedaya pinaringan sehat, panjang umur, kathah rejeki Allahumma. Amin. Penontone Pak. Pripun? Kula malah dadi tersinggung ngeten niki. Kok tersinggung? Ten dhuwur mongko kula teng mriki teng ngesor. Terus? Jan kaya nonton kethek ten kebon binatang niku Pak. Niku pintere panitia anggenipun nata lokasi lho Mas. Tribun Pak. Nggih. Tribun alami lho Pak niki. Nggih. Nggih niki upama tiket niku di dhewe-dheweke Pak ngeten niki. Tiket pripun dhewe? Sing kelas VIP nggih Mbah Lurah sak rombongan niku. Niku upama bayar tiket nggih 5 yuta. Wah, VIP. VIP. Nggih. Terus sing mriki niku VIP kelas 1. Bayare? Upama tikete 2,5 juta. Nggih. Terus kae ngarep niki nggih 2,5 juta. Sing mriko kelas ekonomi, Pak. Sing ado dhewe kae. Pe ora ketok belas, Pak niku, Pak. Nek sekek nggih papan panggonan sing jembar bawera katahe sing rawuh ndadosaken papan sing jembar niku kaya dene kebak ngoten, Pak. Nggih, muga-muga warga masyarakat wonten ing Gosong dusunipun Gosong ning hajatipun Desa Ndurenan. Nah, sedaya kemawon sak kiwa tengene pinaringan sehat rezeki ingkang kathah melimpah berkah barokah sing penting warga masyarakat Ndurenan pinaringan keselamatan donya lan akhiratipun. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Wah kula mriki saking transite tebih, Pak. Sami kula sak kanca kala wau dadak Bapak tindak mriki nitih napa? Mobilipun Pak Lurah. Niku sih mending, Pak. Lah pripun? Kula goncengke Pak Mudin. Pedan motor. Pit motor dugi mriko disurai penonton Mudine ngangkatke jenazahe jare Pak. Ya ora to. Nek Pak Mudin niku tenan piyayine rono rene wah seksi ribut Pak niku Pak. Wah, tenan tanggung jawab menawi Pak sesi Sumiran sibuk. niku, nggih. Pun entuk tumbe entuk tutup nek kalih Mbah Lurah niku pun saestu. Nggih. Luar biasa. Cih. Niki hajatipun warga masyarakat wonten ing Ndurenan. Muga-muga kasembadan kang sinedya. Cita-citane sedaya kabul tegese jenenge bersih desa niku resik saka kabeh memono lan sukerta.
Nggih. Karya ayom ayem lan tentrem warga masyarakate tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan tansah manggih gesang ingkang sarwa kaleresan. Amin. Nggih. Sing baku masyarakate kados ndurenan mriki Pak, niki kangge barometer tolok ukur desa-desa sanesipun. Warga masyarakate gelem guyub, gelem rukun, tepuk tangan atas kerukunan warga masyarakat wonten ing Durenan. Luar biasa. Menawi bab kerukunan warga masyarakat Durenan pun pancen diacungi jempol Mas Gareng. Pun berdiri sama tinggi, duduk sama rendah niku saestu nek warga Durenan niku guyub rukune delehke ana ngarep. Ngen kula niku kok kon rukun kok angel rame-rame Pak. Lah nggonmu ora rukun ngene iki. Lah nggon kula iki pilihan RT man genting Pak. Kok iso nganti kaya ngono? Pilihan RT was-was tintrim kahanane kok. Wong gur pilihan RT wong lanang anggar metu nguyuh jam 10 wengi mesti dicekel. Saka gawate lelakon. Aku malah bingung dhewe to, Reng. Sik to. Nggenmu pilihan R. Nek mriki lak rukun, Pak. Guyub rukun warga masyarakat ora nek sing regejekan. Betul. Nek nggen kula niku tintrim Pak mung pilihan RT mawon genting suasana. Wong lanang anggar metu nguyuh jam 10 wengi mesti dicekel, Pak. Sik to, tak rasa-rasane omonganmu iki ya ora penak kuwi. Maksudnya dicekel-cekel piye? Menawi Bapak kirang pitados benjing menawi sampun dugi dalem jam 10 dalu Bapak tindak wonten Jawi pros pipis mboten sah dicekel mengke lak kocar kacir, Pak. Walah, tak kira lek dicekel aparat utawa hansip apa piye ngono ora. Mboten. Niki dalam rangkane mengeti HUT RI yang ke-79 mboten bersih desa. Oh, ngoten ta niki? Wah, kleru. Berarti niki dalam rangka pengetan nambal warsa kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 709. 709. Apa artinya 79? 7 niku 7 kali 9 Pak niku Pak. Nggih. Dadi 7 niku warga Durenan entuk pitedah, pituduh lan pitulungan saking ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. 9 niku angka tertinggi tegese mulai dina niki, mulai acara niki sak lami-laminipun warga masyarakat entuk prestasi yang tertinggi Pak. Pembangunannya paling maju, paling sukses, rezekine paling akeh tegese paling unggul Pak. Oh iya. Ngoten niku. Durenan. Apakah Durenan? Mbok nek wau ki WA ngono Pak, dadi kula ki ora ndadak ning panggung ngene iki iso mlethekke sirah lho Pak ngeten. Ora ngono, saiki dituntut sing jenenge pelawak utawa dagelan iki harus cerdas dan juga spontanitasnya iso cepet ngono lho. Spontanitas. Iya. Dalangnya anggar bladekan ora tau mulih ki ya ngene iki. Iya, padha awakmu. Ning ya sak sakit-sakit lho Pak. Oh iya no, kudu iso. Nggih. Umpama ora iso jane ya ora apa-apa, Pak. Umpama ora iso kula ya ora wedi ora dibayar kok. Lah sebabe? Wis lunas kok, Pak. Kandhane Mbah Lurah iki piyai ketertiban ya Mbah Lurah niku kok. Telepon langsung transfer dadi niki mung garek nglakoni tok niki, Pak. Durenan. Durenan duwe masyarakat karo duwe pimpinan sing saiyek saeka kapti tembunge ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Elok. Yang kedua, Ren. Re ya wis, re. Re. Durenan. Re. Loh, aja mulah malih, re apa re? Genahe sing pripun to? Nulise pripun? Dure. Nah, Durenan, re. Ayo. Re to? Nah. Remi piye to Mas kaya? Mosok Remi Durenan iki ora enek Remi ora enek. Lanane apa? Oh, kene iki kok Remi ngono ora enek mriki iki tenan kok. Segala bentuk judi ora enek mriki. Terus? Re, heeh. biasanya mburi iki mbisiki aku lho kok iki ora belas. Ren iku tegese remajanya Karang Taruna putra dan putrinya ikut turut serta ndukung sing jenenge pembangunane warga masyarakat semuanya. Wah iya apik. Sapa sing marai tetep tak kei bonus ki nggo tenan semua.
Yang terakhir nan. Nandake bahwasannya warga masyarakat sing gelem guyub gelem rukun sehingga tercipta masyarakat sing baldatun thayyibatun warabun ghafur gemah ripah loh jinawi kerta tata tentrem lan raharja slamet donya lan akhirat. Amin amin amin. Aku angger apal bianter tur cepet. Sik aja geleng dhisik. Mapane lokasine wayangan kene iki ning desa utawa dusun Gosong. Apakah Gosong? Gosong mergo ora diwalik. Kuwi lho penjabarane piye ngono lho. Lho gosong iki mergo kesuwen, Pak. Nggih. Sampean goreng tahu kae sebabe gosong, kuwi mergo kesuwen. Ora di. Nek mung plung lup ora gosong. Heeh. Ah, sampean goreng tempe kok gosong, berarti kesuwen. Oh, Ning nek mung plung lup ora gosong. Terus? Iki sampean dhewe anak iki ya mergo kesuwen. Terus? Nek mung Paketan ora iki. gosong. Ayo. G. Gotong royong. Gul ora. Mesti gotong royong. Ora. Bar iki mesti guyub rukun. Ora. Gumregah. Ora. Ayo. Ah iki lho ngene iki. Pokoke liyane gotong royong, guyub rukun, gumregah di liyane kuwi pokoke. Ayo. Ya. Gelem. Ya ra. Ya. Angel Pak nebak kula iki angel. Oh iya. Nggih. Iki per huruf lagi. Lah nggih. Ayo. Kene lah enggak. Nah. Gelem dadi siji nyawiji tanpa membedakan yang namanya perbedaan. Artine beda penemu ora padu, beda pendapat ora pegat, beda pilihan durenan gosong ora rusak sing bebrayan. Tepuk tangan gosong dan durenan. Kuwi ngongkon tepuk tangan penonton iki dhek karo mikir bar iki apa ngono lho. Oh, ayo. Ora. Wah. Ya wis dibedhek karo kanca-kanca ra entuk. Ya mula tak ganti, Pak, tak ganti, Pak. Ora entuk ora lali. Ayo. Ya. Ora kena nggunakake tembung ora. Ayo. Oh, siap. Nah. Siap. Pun aja demen regejekan mula tuladane kaya gosong lan durenan kene tetep persatuan dan kesatuan yang diutamakan. Iya. Aku mau bermangan sate dadi luwih neh lho ngene kan. Jajake sate Pak Lurah. Iya. Es, aja selalu lho ya. Ayo. Iki. Sayuk rukun ya ora oleh, semoga enggak boleh. Ayo toh, terus toh, apa toh? Tetep tak goleki selae iki pokoke. Ayo, sayuk rukun ora oleh, selalu, semoga. Samar sinamadan ya ora oleh. Ora. Pun nggih. Seneng tetulung marang liyan, merga nulungi liya kuwi padha karo nulungi awake dhewe lan keluargane, sehingga nyiptake masyarakat sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Kaya sik temu cerdas tenan. Ya apa sak selo-selone selo tak selani Pak pokoke Pak. Ayo double neh saiki. Oh meneh. Ayo. Meneng ngoto. Oh. Ora ngangge ora lho. Tenang. Ora ngangge aja. Tenang, Pak, tenang, Pak. Tenangi dhek karo mikir kuwi. Boten, pun. Obahe Pak Lurah karo obahe masyarakat nyawiji dadi siji, memajukan gosong dan durenan lebih maju, menciptakan masyarakat baldatun thayyibatun warabun ghafur. Sik mburi dhewe mesti kok baldatun iki nyapa to kuwi? Donga, Pak. Ning aja padha kabeh to. Kan kudu kreatif kudu dibedak-bedakne ngono no. Sing iki ora, Pak, sing iki ora. Ora entuk nganggo baldatun lho ya. Iya. Aki N. Dilarang menggunakan narimo ing pandum. Ayo. Ora entuk nanggap. Ayo. Niki kare dene apa? Iki urung enak, sik enak. N apa eng? N. Ya. Jare per huruf. Oke. Nimbali dalang kondang. Kita yokun tadi nggih menika dalang favorit, dalang idola kondange Nusantara. Pilihane warga masyarakat mergo kebak pituduh pitedah tuntunan lan tontonan sing dadekke masyarakat gemah ripah loh jinawi. Gak nganggo baldatun lho Pak niki. Iya.
ancamane. Ngene iki kok. Sik keri dhewe. Sedih ku nek melu dalang pinter ki ngene. Gotong royong guyub rukun. Bareng Palur. Ya aku gecing aku. Kowe mulya ngaturke bojomu nyanyi ngono lho. Rene barang nyopo. Nggih. Nggih. Ora. Gumregah ora. Gareng. Ya melu memeriahkan acarane. Oh iya. Mergo garenge wis didaku saka Pak Lurah pinangka putrane piyambak. Sampeyan dadi didaku putrane Pak Lurah Pak piyambak. Lurah. Lah pancen anake dhewe kudune diparingi karo Pak Lurah ya ora ditampa ana kudune. Lho, kula mboten nampa keng Pak Lurah kok. Lah kok sapa? Sing maringi Pak Moden kok. Nek anggaran dilempukne Pak Lurah sik lagi ning Pak Moden. Aku sing penting terakhir sing ngekeki sapa? Pak Moden berarti kuwi Pak Moden. Oh iya. Nah, Monggo diatur Pak Lurah niku- iki bapake sampean. Nggih. Wis kok tampa to? Ampun. Ora nek eleke bar wayangan ku kok balekne ning Pak Lurah. Sing arep balekke apa duite entek lho dadi semen kan lho, Pak. Walah reng. Kene iki paling cepet kok ning nggon duit kok. Kowe jam 5 transfer setengah 6 lho Pak pun tek niku, Pak. Suwepet kula niku. Tak golekne kanca. Ayo sadurunge Mbak Eka coba kaya apa Mbak Winong Nawangsih men berdiri luwih dhisik. Ayo. Winong. Ah Winong. Engko ae ben ngadeg sik. Boten. Ayo. Coba tang tang. Oke, berpacu dalam melodi. Yo. Kenalan nong iki lho karo Pak Gareng. Salamano, lek perlu foto mumpung panjenengan isih urip. Ayo. Kok ngoten to panjenengan ngendikan? Lho awake dhewe kabeh lek bakal yo nglakoni to no. Nah, niku bener, Bener Pak. toh? Bener. Nggih. Nggih. Ora kudu sing tuwek sik Pak tur nek ngoten niku. Heeh. Tegese piye kuwi? Ibarate kambil bluluk niku iso jeglok sik dhewe. Oh iya. Nah, ning dongane wong iki kabeh pinaringan umur panjang, umur sing manfaat. Amin. Amin. Awet momong anak putu. Salaman sik. Nggih, Pak De. Assalamualaikum. Nggih, Pak De. Asmane? Nggih, Betepangan. Kula Winong. Oh nggih, kula Dion. Dion. Nggih. Iso Dion mung raine Kok kaya Dion? Raine kaya sepur ngono, Pak. Dion. Dion apa? Nggih, Ngadiono. Ngadiono. Kaya pemulasku celukane Boy, bae Boymin. Boymin, Pak. Boymin. Tak daleme kendi. Sopirku ya ngono ayo. Lah, sopir kula nggih Roy jenenge, Pak. Bae jenis apa? Pawiro. Lho, Pak Yoyo nggih Roy. Sopire nggih Roy sami, nggih. Ya Pawiro. Senes. Sapa? Roy Hadi. Oh, nek kuwi genah Roy kok. Kuwi asli. Pidalem pundi, Mbak Winong? Kula asli saking Tulungagung. Oh, Tulungagung. Oh. Nggone kono kae ya. Kono sing endi? Napa niku? Niku napa niku? Anu nggon jaranan. Tulungagung terkenal jaranan sih, Pak Ji. Mbuh. Lah. Lah yang ngono tadi ya. Tulungagung Napa? terkenal jaranan Safitri Putra Turangga. Ini kan Tulungagung to Pak nika? Iya. Lah terkenal. Nggih, tapi jarane mboten ngeten-ngeten nih. Lah anu jarane loro. Tulungagung. Nggih. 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 Tasih sekolah kuliah. Tesih. Alhamdulillah wonten pundi? Universitas 11 Maret Surakarta.
UNS. Nggih. Padha putrane jenengan ya ning UNS to. Nggih, mlebet nggih pun sekawan sasi niki, Pak. Alhamdulillah. Semester baru berarti. Anu mlebet kirim material. Nggih. Walah, tukang bangunan to, Pak. Kirim material, Pak. Anggen tregdam tulisannya kacuk. Lah niku anak kula. Kacuke anak nomor pira? Mbarep jeneng Waloya anak kula niku jenenge asline Waloya. Kaya kacuk. Lah terus karo mbahe niku nek digudang lah kacuk Mbah, kacuk. Lah nganti gedhe parapane kacuk ngoten. Lah kok mburi omah niku Bu Prapti duwe anak wedok. Sinten jenenge? Jenenge Seli parapane Menuk. Heeh. Wah, wingi dikabarke tabrakan, kacuke gareng nabrak menuke Prapti. Koclok ora iya. Parapan, Pak. Iya, parapan. Wah, piye kabare piye? Kacuke gareng nabrak menuke Prapti. Lah kacuk piye? Kacuk ora apa-apa tapi menuke suwek. Wong edan ora nggih. Prapti duwe anak wedok Menuk. Kula duwe anak lanang kacuk ngoten lho, Pak. Kuwi kacuk nomor 1. Nggih. Jare kabare sing nomor 2 ki ning penerbangan. Leres. Adi Sumarmo, Pak, Boyolali. Dadi pilot. Ngulukke layangan, Pak. Aku tek seneng to nek karo Pak Yoyo. Tenan iso, seneng aku tenan karo Pak Yoyo. Aku mbok melu Pak ora bayar ora apa-apa aku Pak. Aku tek seneng nek karo dalang iki tenan aku. Sing nomor 3 randang. Aku ngerti lah sing nomor 3 ning Dinas Perdagangan. Oh, nggih, leres nggih. PNS ya kaya? Makelar pit niku lho Pak, makelar pit. Kok aja dipadakne kono to. Mbak Winong. Nggih, dalem. Semester pinten wonten UNS? Semester 3. Semester 3. Pesinden ki nek biasanipun nun sewu Pak Yoyo. Siap. Kuliahipun wonten isi. Nggih. Namung Mbak Winong menika wonten UNS. Nggih. Kuwi jurusan apa? Kula jurusan Pendidikan Bahasa Jawa. Oh, pendidikan basa Jawa. Nggih. Berarti cita-citane sampeyan arep dadi guru bahasa Jawa. Insyaallah. Amin. Nggih. Dadi basa Jawa pancen kudu di ngertekne kanggo para milenial. Bener. Wah, ana bahasa Indonesia, basa Jawa niku sakniki pun dadi siji angel, Pak. Kok dadi siji angel pripun? Ah wong le pun maem sudah. Lah niku lak dadine dadi geseh Pak. sana. Geseh ngoten lho Pak. Mula perlu ditanamkan yang namanya bahasa Jawa. Nggih, Sing apik, budaya kaya panjenengane Pak Lurah niku nggih gladi gula wentah basa Jawa wonten mriki, Pak. Nggih to? Nggih. Nggih. Upamane pripun niku? Ngajari basa anak-anak. Nggih. Ngoten ngen sanggare wonten. Wonten nggih. Bahasa Jawa. Jos tenan. Sae mboten jos, sae. Iya padha ae kuwi ora. Sae ngene, sampean berdua kanggo nyonto piyai kene sing guyub rukun dan penuh dengan romantis. Saiki nembango piyai loro bawa dhisik gandrungan. Kula bawa. Nggih, gentenan karo Mbak Winong. Oke. Inji? Nggih. Apa, Nduk? Derek. Duh wong manis ngono kaya iso. Ayo. Panjenengan plerak-plerak itu napa to? Nyat matane ngene kok mlerok piye to kowe iki? Nek kurang kira culeken. Pancen wis kaya ngene kok. Iya. Duh wong ayu pepucane ngati Lagi iki enek mbahe gandrung putune ayo. Ora patut ya Pak ya. Patut nggih. Nggih ya, jenengan ketuaan nih. Engko tak nomke, tak pajeki neh kok iso nom neh. Angger diwalekke dipajekne kok lak nom neh. Kaya STNK ya. Bar dinomke. Nggih. Kaya madhep rene. Nah. Heeh. Di Roman malah ditinggal kukur-kukur kok, Pak. Enggak, Wis kira beda karo bojoku sing nang omah ngrar diambung malah angop ngoten niku. Diranggo glegeken. Glegeken. lah kula lek madhem jenengan mlerok ngoten niku wedi ya kula. Ya nyawang sing ora nggon mlerok. Pundi? Ya golekno sing pepenak nyawang endi. Pengetan. Nano. Cakepane iki lho. Nggih.
kaya ngene. Kok kleru ya? Bener. Bener. Kaya ngene wong nandang asmara Winong. Nggih. Anggepen aku saumuranmu ya, Nduk. Radi susah, Mbah. Pancen. Ya kowe mbayangke pacarmu apa mbayangke kanca pengrawit sing kira-kira mbok senengi sapa? Gak iso. Lah, pacarku gak putih koyo ngono kuwi raine. Lah pacarmu raine apa? Bagus to. Duwe apa ya dikandani to? Oh, gak. Endi raine? Temrike. Sing dhuwur. Oh iya. Lah kula lajeng bayangne Lah kula jenengan. nek ngeten kan keju, Pak. Mula ngeten kula bingung lho, raine endi kok dadi rai lok kula ngeten. Duh dewa. Tak pangku, Nduk. Kuat. Insyaallah tak usahake. Duh dewa. Gak yakin nih, Mbah. Gak yakin nih, Mbah. Tenang toh, bar tak laske kok. Jawata kong. Ya. Wah. Lho, Dianggrang wae. Gak kuat to, gak sah neko-neko lah wis tuwe koyo ngono iku. Gentenan anakmu aku sing mbok pangku. Yo. Duh dewa jawata kong walasana mring wa mami. Oh, oper ganti awakmu ngimbangi no. Nah, ngono. Dadi wong lanang wedok iku kudu imbang. Nah, iya. Angel sih. Rambutnya sampean wis putih koyo ngono iku, imbangnya karo aku piye? Anu bar ning konser jambu mau, Nduk. Nek kembang jambu. kok. Kegogrokan. Iya. Tak upamakno genset ayo. Upama siranah kodha Yen aku nah kodone kowe praune. tanpa prau sasat sarah ing jaladri. Ben ketok romantis terakhir bareng. Oh, nek terakhir bareng ya, Pak? Bareng. Oh, iya. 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 Terakhir kudu bareng ya, Pak ya? Bareng. Bareng jejer ya waduh. Iya, Sing Pak. putri kaya Sri Huning, Nggih, nggih. sing kakung kaya serigala. Mboten napa-napa. Ora masalah. Penting kan entuk wong ayu, ora masalah. Pripun Pak, patut mboten? Patut apik tenan. Kula ajeng ini ki lho Pak, ngeterne niki ajeng teng kebun binatang Solo Safari. Mulihne niki. Padake munyuk malah ora. Mboten lah ditangleti Pak Taslim teng pundi. Lah kok terus Kula ajeng neng teng Solo taman Safari. taman satwa apa? Taman Solo safari. nggih. Kayak ngulihke aku ki aku ibaratnya apa? Mboten jenengan kan tirose kalau wingi. Petugas. Oh, petugase. Petugas. Tak ngoten kira lho. ketheke ngono. Petugase ya, Pak ya? Petugas. Petugase wis sing bagian Joko Karcis ya, Pak ya? Iya, bener. Bareng iki, bareng. Bareng, ayo. Iya, bareng. Cik, Rok, lu. Nyi. Lah iki seniman barang iso. Sepiro nong? Nyidam. piro? Nyidam. Oh, reng. Nyidam. Ayo, bareng. Cik, Rok, lu. Nyi. Iki piye ta iki? Lah ya pun pas to, Pak. Nong, sepiro nong? Nyidam. Sip, reng. Nyidam. Ampun ngrameni kula ki eskar lho, Pak. Oh, sarjana karawitan. Sarjana karaoke, Pak. Nyidam. Semonten to? Betul. Langke. Cik, Rok, lu. Nyi. Oh, Aku gamang lho. Iki meneng ae sing karo kowe lho iki mau. mohon maaf, Pak. Pak dipotong men Pak, dipotong men Karaoke Pak. pun mendem dhuwur ngeten iki, Pak. Yo, padake. Cik, Rok, lu. Nyidam sari as
Ya nang bacutna langgame nyidam sari coba kaya apa Cahayu. Yuk. Langgam rampung, bacutne mengko digarap jaranan. Oh iya, coba kaya apa? Yuk. Ora
Yo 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 yo. Totalitas tenan ya, tenan. Aja kalah karo panitia, wong panitiane los kok. Ayo nggih. Mula ya senimane ya kudu los Mas Gareng ya. Los, Pak. Los perkara pecute nyampluki kancane ora masalah. Ah iya. Los. Wah, sampean ya kepecut to ki mau? Nun, sampean ya kena kepecut iki. Ora kena kesawapan man kula pun merinding kok, Pak. Iya. Iki ya kasanah budaya. Kasanah budaya. Nggih. Peranganipun budaya maceme budaya ning Nuswantara nggih ngeten iki. Leres. Jaranan wonten, jatilan wonten, reok wonten. Nggih. Wayang campur sari iki ya budaya, Pak. Nggih, leres. Karaoke? Karaoke niku ya budaya. Iya. Nggih. Tak goleke kanca meneh. Nah. Bintang malam hari ini sing dikersake karo Mbah Lurah lan ugi warga masyarakat, Mbak Eka uget-uget. Wah, iki luar biasa. Oh, ki mau toh. Oh, cilik dhewe dikek pinggir dhewe jan. Kaya mercon banting. Yo, cublak-cublak suweng nggih ngurmati Mbak Eka uget-uget malam hari ini. Yo, dados. Suwang ketek keleter, pamuka kutel, pak empole ralere sopo nyundele ake sirpon tele kopong, sirpon tele kopong. Jumlah suwang ketek keleter, pamuka kutel, pak empole ralere sopo nyundele ake sirpon tele kopong, sirpon tele kopong, sirpon tele kopong. Telah hadir pada malam hari ini Mbak Eka uget-uget luar biasa. Nggih, wilujeng dalu, Biung, Mbak Yulimbo, Bapak Yoyo. Nggih, wilujeng dalu Mbak Eka. Nggih, ingkang derek sowan wonten Gosong Durenan mriki ta? Nggih, apal punan daerah mriki. Lah nggih to pun disanjangi kalih panjenengan wau kok. Ah iya. Nah, jenengan niki umure saya tambah, ya dasare pun sarjana seni. Pangestunipun. Pun laris, pun kondang. Amin. Ning kok ya dedeke ora mundak-mundak lho ngumun aku.
Dadi pintere tambah, umure tambah, ning dedeke sing ora tambah. Sing siji. Minum obat bisa iso nambahke dedek. Apa neh? Ayo iklan. Obat apa? Obat tinggi. Modar sinden kok obat tinggi. Nutrisi lho, maksudnya nutrisi pertumbuhan tulang kuwi lho. Tak kira obat tinggi ning kasur kae. Dudu, wah ayu kok ngene kok. Aku ya ngemplok ngono ya terus hai kok iso. Hai iki apa? Hai iki restoran Jepang kok ya. Iya kuwi. Sing siji ngelokke koyok mercon banteng. Sing siji diwasa tapi dure gak tambah-tambah. Wis sakit hatiku. Aku ngelokke. Lenonge dilumahno. Terus omongane digenahno. Purwodadi kutane. Apa? Piye? Purwodadi. Oh aku sing Lali jawab. aku. Sing dadi nyatane. Purwodadi kutane. Karo kaya aku lalen aku. Kok iso kemben-kemben roti-roti. Terus? Pancene mbiyen ya mbiyen saiki. Kok iso pari kesit dadi ratu. Wah, terus piye kuwi? Sakit hatiku. Oh. Nganjuk pilang kenceng. Apa? Mripate ngantuk udeli bodong. Ning Mustika Tuban. Apa kuwi? Saiki lho ora penting wis rasah wianan. Oh, wah jajan. Awan-awan tuku sabun. Lah apa go ngadus kok tuku sabun. Jenenge adus ki isuk sadurunge budal teng kampus. Oh iya, heeh. Ngono lho. Ora trimo. Ora aku ngenyek karo sampean iki tondo yen. Kok iso Ngenyek karo sampean iki tegese aku perhatian. Tenane. Ngono kuwi. Sinden-sinden anggere tak garapi, tak nyek berarti ada perhatian khusus untuk Dari sampean. bapak ki ada perhatian dari bapak ya istimewa. Nggih. Nyatane bareng lho jumeneng ya Mas Nggih. Gareng. Ora perkara dedeke. Betul. Ning iki pancen auranya sangat luar biasa. Oke. Tenan. Sawangen lho, masyaallah, gelungane kaya bantrek iki lho sawangen. Nah, Kok rumasaku gek enek bener to. wis ket Aku mau tak di terima-terimokno lho. Mas yo kono gak kirim tak terima-terimokno lho. Oh iya. Oh, kono ora kirim kok mbok Iya trimo. to kok iso mau iki panjenengan ngertos ora to? Apa? Kok aku gak ndang dhuwur-dhuwur abet mbiyen teko saiki. Mergo apa kuwi? Kuwi jenenge ngono manusia yang mempunyai konsensus. Alon-alon. Manusia yang mempunyai Alon-alon. ayo Manusia. Manusia yang mempunyai konsisten tinggi. Ngono lho. Lah rendah. Konsisten Pak Yoyo. Lah rendah ora tinggi no. Ora. Tapi kan konsistenku selamanya. Ngono lho, konsisten. Dadi aku awet lahir teko besok kanane ya panggah ndek ngene iki. Jenenge konsisten. Oh iya. Ngerti konsisten, Pra? Iya, iya. Konsisten. Iya ya, engko nek Pak Yoyo ora ngerti konsisten ya engko kon liyane ngono. Mangsaku kok anu dadi sing mriksani saka dhuwur mengisor ngono aku ya posisiku memang saya tambah ndek. Kaya wong ndelok sinden ning isor mbelik ngono kan. Nggih. Saya ndek. Oke lho, salam hormat sih karo Mbah Lurah. Mbah Lurah lenggahe wonten. Wis kepanggih Mbah Lurah. Kosok nggih Mbah Lurah dereng ngertos. Lho, berarti wis. Dereng, lha ya dereng ngertos kula. Sing pundi Mbah Lurah? Ya coba golekno, nek kowe pinter golekno Mbah Lurah sing bertanggung jawab hidupmu untuk 3 hari ke depan iki ya Mbah Lurah iki. Lah nek iso selawase. Ora masalah kok anggere gelem nang kantor kelurahan derekke Mbah Lurah. Nyapa? Dadi apa? Nggih bantalan stempel. Sia-sia gareng iki ora. Paling ora Mbah Lurah ngene iki dadi souvenir ya, Mbah. Souvenir. Ben, Gantungan kunci. kok mas aku dadi stempel, gantungan kunci ora enek harga dirinya belas ngene iki. Doa untuk masyarakat Ndurenan piye? Mbah Lurah menika. Nggih. Kula ingkang sowan, Mbah. Nah. Sing endi? Menika to. Ngapur. Ngagem blangkon Heeh, terus? anu Lah menika blangkon bajine akeh kok. Ya yo mosok yo lah sing ajeng dhewe nika lho. Sing ajeng dhewe sing endi? Ngajeng dhewe nganggo blangkon akeh kok. Mesti genahke to, kowe nek salah wong lho. Nggih sing bringose anu nika. Petak nika to. Kabeh brengosen kok Sing bringose petak nika. Lah dalah. Tengene. Lah dalah tengene kae bapakku kae. Oh, lah ya tengene neh. Kae bapak Romo Semar kae. Terus tengene meneh. Lagi Mbah Lurah. Oh, berarti pas. Pas, ngerti ta. Bocah kok yo ngerti nggon ambune dhuwit barang ya. Ngerti to kok iso. Dongane piye? Namung saged nderek ndedonga mugi-mugi keluarga ageng gosong mriki pinaringan panjang yuswa ingkang Wis mau berkah. padha aku padha Mas Gareng wis ngono kuwi. Kula Liyane pun no. ngoten Pak. Liyane no. Kula pun dongane. ngoten wau. Heeh. Aku Mau wis tak tambahi bal teton to jibaten warepun gobur aku wis tak tambahi ngono. Gemaripah ya wis ya. Wau pun. Nggih.
Liyane Kak. Muga seneng atine. Wis mau piyai kene Wis. seneng kabeh wisan. Lah iya. Anane wayangane mergo seneng. Mergo seneng. Oh wis ya, dadi Wis. sing liyane nek ndongakne mosok padha-padha gak. Aku karo Pak Yoyo wis ndongake padha kuwi kok. Nggih, muga-muga tansah. Aku wis nganggo muga-muga mau ya Pak Yoyo wis muga-muga. Tansah ya wis ya Reng ya. Tansah apa pun. Kowe arep nang ndi? Ora sang rono-rono, cah cilik. Acarane anu poli. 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 Poli kok gawe gareng. Berarti esuk. Esuk, Pak. Apa kuwi acarane? Esuk kangge persiapan nata-nata niku kangge gareng. Nata kursi meja nggawe gareng. Oh, berarti ra sida wayangan ya ora garengan, Pak. Sisan sing padha ora mbadhok, Pak. Oh, nesu tetep panjenengan to Pak Dem, jangan ditresnani karo Pak Lurah kok. Tenan kok, Dik. Ngendi nek YouTube mesti Pak D gareng tralala. Loh, seksine iki. Campur sari Pak D gareng Iki lho, tralala. seksine iki. Tenan. TikTok live TikTok gareng tralala Iki lho lho. seksine cah cilik iki. IG. Memean ilang lho. Lho. Memean ilang sing nulungi goleke kecekel malinge Kae Pak D gareng anakku, dudu aku. Memang didhisik Anakku ngono. iso malingan ngoten niku, Pak. Pak lho ya sing jen karane kacuk niku lho, Pak. Nyolongan to. Lah ora angger dina jemuah nang masjid niku mesti mulih nggawa sandal, Ya tak seneni no, Pak. Pripun lan Wong anake gareng kok mulih nggawa sandal. Sing tak butuhke kan sepatu, Pak. Kleru anake iku. Wah, ya wong jumahan ning masjid tok jere mangkat nggawa jepit mulih nggawa selop ya apa enek nek ra anakmu. Ijol. Kok ijol. Sik saiki kehebatane Mbak Eka diketoke. Napa-napa saged Kehebatan multi nopo, talenta, Pak? Pak niki. Menek rejeng, menek kambil. Apa? Lho multi placenta ngeten niki. Mbok kira sinden saka dawon. Nggih. Plasenta saora-orane ning YouTube lho. Sing apa-apa iso ki lho nduk apa multi Multi talenta. Alah ning jero kalen bener kodhok. Kok Sing iso iki iso ki lho nduk. alah roll on. Roll on. Apa roll on bat kelek apa? Ngawut. All run. Nggih. All run. Nah, kuwi lho. Ngono lho. kok Tegese apa-apa iso lho. Oh, durungane Mbah Lurah sinden sing iso kaya kodhok, kaya obat kelek ora enak blas. Alran multi talenta ngono lho. Multi talenta lah. Kuwi lho. oke. Omongan karo wong tuwek pekok yo ngene iki. Talenta. Heeh. Iki ya Nggih. sak donya tak kira ya iki tok. Dek iki ya seragenan iso, jogete ya khusus, nembang karo ngendang baut. Baut. Kula Eka Mbah Baut. Kowe iki Maksude tegese baute iso lho nyuk iso nyuk pinter ora. ngono lho. Iya ya, Ruk. Lah nek pamane kula ngurmati panjenengan sebagai bapak kula saorane kula munyuk panjenengan ya. Beruk ya. Ora. Aku ngalih dudu Aja ngaku. wargane ya. Masa beruk ngomong Nggih. beruk. Cabi-cabi Mas Gareng dibantu kali kendangipun. Pripun to, pripun? Kula Kendang, Pak. Yo no. ndang napa niki? Kendang Jawa aja jaipong-jaipongi begagang kok ndak ngrusakke onderdil. Oh iya, aku ngendang jaipong malah suwek. Nggih. Jarike to. Iya, jari. Iya. Ngono kudu nek ngendang jaipongi paling ora kudu. Wah, jan kaya arek imunisasi putu aku kene iki. Sik to arek nandi? Tuh kene lho. Lah kendange gorene kok. Oh, kene kene to. Oh iya. Didol Pak niki. Hah? Didol denggelmu kuwi ngawut e. Arep tabuh Eka iki lho. Ora. Ora ditabuh. Dadi mumpung sowan ana ning Ndurenan. Nggih. Untuk menghibur warga masyarakat khususnya panitia nggih tombo kesel panitia Panitia. ling ngobat mabit. Nggih. Sampeyan hibur dengan sampeyan ngendang. Ngaten. Nah, ngaten. Nah, wis. Gareng dadi peniti wis pantes lho Reng. Ayo. Pun patut Pak, pokoke kula tak nderek terus Pak. Oh, Meniti Pak De sih. goreng ki roll on kok apa-apa iso duwe campur sari, MC. Pambiyawara. Heeh, nggih. Ya karo ngenteni mic bawa sik to, Kak. Nggih, Bawa napa sik. lagune napa? Oh, sing penak wae podang kuning. Ayo Nggih. sampeyan bawani sik. Udang kuning. Apa kaya apa? Nggih. Sik, mikir ditata. Piyai mriki ya ben pirsa sing jenenge multi talenta tenan apa ora sih Mbak Eka. Uget-uget iki mau. Uget-uget kok iso ngendang. Ayo. Ayo tangane apa enek uget-uget ya Pak Dio. Jenengmu ki lho Eka uget-uget. Iya. Desane kok ngendi, Nduk? Aku saka Sragen Pak De. Seragane, Sukodono. Sukodanane, Terus Baliarjo, Baliarjone, Jumbleng. Jumbleng. Oh, lah mula enek uget-ugete. Kon jumbleng. Wah, ngomong Jumbleng nggon telek. Ora. Wah, telek nggon kuwi beda karo nggonmu. Telek ya padha kok. Wah, telek ra beda. iso. Telek nek ndi ya padha kok. Mah telek mambu, identik dengan tidak enak. Lho lah terus Lah telek-telek apa sing ora mambu? kabeh telek mambu. Enek. Telek apa sing ora mambu? Telek dipoto. Lambene.
Bener lho Reng, mosok kowe kalah Reng. Lah nggih jeneng telek dipoto ya ora mambu, Pak. Pak. Lah nggih. Kabeh telek ya mesti mambu. Iki apa? Pun, kono wis urung Miki. Pun. Dicoba. Nggih. Pak Lurah nyon izin kula ngendang. Mbok nyuwun ki ora mung izin tok ngono. Lah apa? Donga pangestu. Wah iya. Mbok ngono padune arek liyane. Bisa tenan apa ora? Iso. Coba dites. Tong dudu black. Wah, iki Saged ya, Pak. multi talenta Aku lho, tenan Pak. iki. Black dudu tong. Iso ya, Pak. Aku mbuh. Ember. Iso ya, Pak. Ketoke bapake bakul rosok iki, Pak. Iso. ya, Pak. Ngendang kok bakul rosok. Lah iso kita teng utong, tong Bapakku. dudu black. Iya. Pak Bambang. Cek. Ya, coba. Pinter no, Pak. Terus Reng. Iya dong. Pak Bambang tuku gedang. Kaya iso ta, Dok? Iso. Gedange tugel. Tugel. Nah, piye? Pripun? Gedange tugel. Sik, engko gek kowe sing muni, kowe ndang ali ya sik ngono kok sing. Ya mesti kowe Kowe ngepaske mic kok ya malah kon ngalih sing napa sapa. Melu-melu. Mesti sing muni cah iki. Lah ora enek Mas kuwi lho ora iso masang mic iki. Makasih ya Mas. Nomormu piro? Mikmu kok boros men to kowe iki? Lho ya tekek ning nggon kene Nggo barang. mik iki. Nah. Iya. Sing mikirenge didekek wae, Kak. Ngene. Dekek nggon adae. Oh iya. Aku Nah, ngono. Mikireng kek nggon adae. Nah. lho. Lah kuwi kok petuk kancane. Loh, kancane piye to? Iki petuk lagi wireless karo wireless petuk iki lho. Oh, iya. Lah, pikiranmu ra kuwi mu Lah mesti. potensione apa Cah jenenge? cilik kok iso Nanti ngerti. feedback iki. Iso ngerti mic. Feedback iki kok. Ketemu ya ora jagongan secindangan siji ndingkluk kok ya. Satru ya, Reng. Satru kok, Pak. Nih napa mulai detail ora? Nih ora. Piye? Tes nih. Pak Bambang tuku kertu. Oh iya. Ning ndi? Ora sate kok nang ngendi to? Kuwi onekno malah takon ora. Nah. Iya, wis aneh nek iso teranduk. Wis multi talenta. Bayaramu tak pek ya. Hah? Bayaramu. Wis entek. Pak Bambang bubut rambut. Iki seneng aku. Ben dino dibubuti terus rambut. Ya tukul neh, ayo. Ora butak iki. Pak. Ben dino. Kowe iki Aku seneng angger muni Pak ngono. Bambang bubut rambut. Apa lho? Pas mak ngene Iki lho Pak, pripun to Pak niki Pak? Hah? Kendangono iki lho maksudnya. Iya. Terono suarane. Pak Dadi Bambang bubut bubut. rambut. Rambut. Rungokno ta. Kuwi jempol. Jempole Pak Bambang ya ana rambute. Oh iya. Heeh. Pendakne dijabuti. Lha jabute ora ora. Iki ya iso omong kendang. Iso to? Iso. Piye? Nah, Kuwi yo. Ngomong apa kuwi? iso. Apa Lho, ngomong apa? Pak Yoyo iki lho. Coba. Kuwi mau apa? Pak Yoyo, kowe apa kenek telek lho. Iki lagi yo iki kotakku iso nyauri. Pripun? Pripun niku? Aku ora kenek telek. Lambeku lah ya iso Pak. Piye? Apa kuwi artine? Wong loro do edane. Iki nyauri nang ya Nan. Piye? Iya. Niki pun siap Pak kendange Pun siap. Pak. Nggih, siap niki. Niki ngendang kalih nembang ngoten. Kowe Oh, ono. bawa ya. Iso tenan. Wis tanpa bawa gandeng wis siap to. Ya kene mesti ra Oh, sabar. wong Ditambahi gaweane Pak. Oh. Ngendang karo nembang karo mbenake banyu diesel kae ngono Pak. Pokok apa-apa iso jane. Oh, Tembangipun napa? Podang kuning. Podang kuning. nek banyu diesel barang mbok nggo sumpel pralon sisan. Siap, Kak? Padak nih apa? Loh. Kak, siap. Diesel. Ngancing Pak. Ngancing. Ngono iki gak kudu Terus nesu. omongan kok kentekan abab. Ngono kok iso sing semeter kotor sing iso
Menekno diesel sing iso malah ora ndang dhuwur-dhuwur. Cek kaya laron ta bocah ki malah. Wong malah gremeng dhewe lho. Gremeng dhewe. Disyukuri. Syukur. Syukur. Nyebut. Saiki nggih. Heeh. Take kaya kurang cetha tak. Apik. Wah, jane drijine kaya jahe apik men. Suarane. Nyek kok jae. Loh, Sing bener. lho kapal tok bae. Nggih. Buka kendang ya. Nggih. Oke, ya. Coba kaya apa senggaki dhewe, kendangi dhewe, ditembangi dhewe. Ayo. Ya dalah wong dina iki bete ya. Bete ya apa? Bekerja terus. Bintang tamu. Nah. Lah bintang tamu lho ropel-ropel akeh heram sik. Senggak, sing nyanyi, ngendang. Sesuk kon menek kambil. Wis to lakonono kanthi Gak ikhlas. pusing to, Dedek. Dedek sapa? Dedek. Dedek Mimin. Dedek ugit-ugit. Ah iya. Disiarke sik. Ayo, siarke dhewe, siarke dhewe. Siarke dhewe. Nganggo iklan lho, Nggo. Nah, ini kita disiarke riyen. Iya, radio apa ngono terus nganggo iklan aja lali. Nggih, para tamu. Iklane ngerti urung? Apa? Biomoringan. Nekat. Nggih. Selamat malam para tamu yang berbahaya. Berbahagia. Tak tua po. Berbahagia. Iya. Untuk malam ini kita dalam keadaan yang bahagia. Untuk para tamu dan hadirin semuanya sudah disediakan hidangan di atas meja dalam bentuk jeruk. Nanti jangan dekat-dekat dengan pagar, nanti bisa kecantol. Wek. Dan setelah ini nanti pasti akan ada penampilan sinden dan juga penyanyi yang kondang. Siapa lagi dia? Dang. Ya. Dan sinden sekaligus dosen isi Surakarta, Ibu Sukesi Rahayu dengan tinggi 155 cm, kedalaman 170 cm. Wih, wong kok kolam renang wih ngapa. Malah tekan dindi. Lho kedalaman hatine Bu Kesi ora enek sing iso njajaki. Oh iya. Piyayine alus lembah manah ora sombong dan suka menabung. Wah. Ngono lho. Iya. Yo Kak, yo. Ayo Nggih. diaturake podang kuning, yo Alron Mbak Eka uget-uget. Nggih. Dados. Kula nuwun. Enggak. Nyokek Pak, yo nyokek yo. Yo. Oh. Segai. Sekop. Sesak mlebu sekop, sesak mlebu sedeng. Kotlok. Yo. Sekop. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang midarang nggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman yen nganti liya kang nyawang. Kleyang tak sawang mencok ning ngepang. Kegancangan tak rindik saka katuwan. Sarawi ngoceh dheweke ngalih pencokan. Kae tak suwon mbok aja ngeceh. Podang kuning gawe uget-uget. Leret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga takon uget-uget. Ora bakal adik lagi wang liyan. Yen si podang andutut ati kepranen. Nora mandok
nyokek yo. Sekop-sekop sesak mlebu sekop sedeng. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggolek woyo-woyo. Cakepane piye? Esuk awan nganti bengi. Iman yen nganti yo kang nyawang. Leyang-leyang tak sawang mencok ning ngepang. Kekencangan tak rindik saka kadowan. Sarwi ngoceh. Elok kae tak suwon mbok aja ngeceh. Cencang kuning. Pikirmu gomeng semat kok tangan yuk. Sleret ireng lah koyo pramuka. Nganise. Nah ngono. Iba bunga yen kakon nyanding slirane. Sing mandek sik yo. Ki nek mandek piye carane? Kene ora iso ngendheke iki jabutana kabele. Ora ngono. Kok iso mandek riyen. Nganggo tepuk tangan jan kaya ngomong capaut. Urung mandek, urung rampung tarae. Tarae urung rampung, tapi Lah mandek kok sik. mandek nyapa? Mandek sik. Lah kok dadak didekne sik Iki wong yo rampung kok mandek. matur Pak Lurah sik. Piye? Memberi kesempatan kepada Pak Lurah mbok menawa panjenengane kersa tindak wonten panggung. Ingkang Menika paring dateng kula, paring dawuh maksude. Oh, lek disangoni ora gelem. Paring dawuh. Lah monggo lho Pak Lurah. Tembang napa lho Pak Yoyo? Legani lare kekalit to Pak Lurah. Masa kok kula arep disangoni yo Pak De ya. Rasah kok iso. Nek ora dilegani ndak anget lho Pak Lurah, monggo lho. Tindak mriki Pak Lurah. Ora ngono. Nah, ya ndang lho. Pak Nganggo Lurah. lagu lho, nganggo lagu lho dikendangi tok. Oh, Pak Lurah parian. Pak Lau lagu. Nganggo lagu dikendangi kowe nyanyi. Mangga-mangga Pak Lurah. Tindak mriki kula entasi. Pak Lurah aturan mriki. Enggal mriki kula entasi. Legani cah cilik, Pak. Nggih. Oh, alah Pak Lurah nggih. Ya ampun. Ngapunten niki. Nyuwun pangapunten lho Pak nggih. Nyuwun pangapunten wah ngrepotke menika. Nek nyuwun pangapunten kula paringi Mbak Eka, sing penting gak nyuwun liyan. Wah nggih mboten to. Mboten liyane nggih mboten. Halo ora. Saestu niki. Kula niku pun penasaran Pak. Niki ya, estu kali- jenengan mboten maringi liyane. Lah jenengan nyuwun Masa napa? Tegel to ngono kuwi. Ora pegel. Nggih. Wong anak kok dipegeli dosa. Dosa. Nah, Tuwek wajibe kuwi tresnani Lah anak. nggih matur nuwun lho Pak. Ora ngeten anu Pak Lurah. Pripun? Mbak Eka niku wis dadi watake Mbak Eka. Nggih. Lek pun teng panggung ngeten pamane disewer, malah dhek mboten gelem. Nggih. Mboten purun, Pak. Sangone Sing mboten. kula Mboten gumuni purun. niku nek kok kula Leres. ningali teng YouTube kalih kawontenan kok benten nggih Pak ya. Lah nggih bener. leres Bener, pokoke. Lah nek teng YouTube niku disyuting ngadap ketinggal inggil bareng Nggih. teng mriki tibakno jan tenan kok. Pripun? Tenan jan Jan piye? Dhuwur. kados kan jenengan mau. Oh lah nggih. Aku ora wani ngomong. Kaya mercon banteng niku wau kok. Piye lho, piye ta Jang? Neng di. Napa juga dingglek? Ayo. Nggih menawi Oke. aku kok pegel lho. Gak nek kabeh sing Tapi bener niki ngerasa ngeten ngelem ngagare. aku lho, Nggih. Gak. Niki tondo nek seniman cerdas. Cerdas. Nggih cerdas sih. Terus ngerti nek syutinge teko kono kaling-kaling kendang nganggo pancian. Nggih. Nggih jan tenan ah wis. Enek awak yo Jenengan guriki niku- kok iso. Tapi leres ngendikane Pak Yoyo. Pripun? Niki multi talenta napa-napa saged. Betul. Namun Nggih, leres. Mbak Eka niki menawi wonten panggung boten kersa nampi sing jenenge saweran. Oh, Niku Leres. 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 Foto kramane ngoten. Kan anu napa wonten dawuh para winasis niku asma Kinarajaba jalwa tan kena Kinira. kinira. Nah, Niki niku lho. nggih leres. Jan nggih. luar biasa Mbak Eka. Matur mbah nuwun Pak Jenengan Lurah. wau ngertos sing namine Pak Mujio nika. Pak Mujio. Nika
HP kok signale mboten kenging damel ningali jenengan mesti dibanting niku. Lah nggih ampun dibanting tok kekne kula mawon. Nggih, tapi benten kalih panitia Lah, Pak nggih, Mode. pripun, Niku nek pripun. teng kantor muter YouTube nika, buka YouTube, buka jenengan, mboten kena HP-ne digadekne. Loh, HP-ne gadekke. Nggih, lah damel nambel ngeten iki. Nek buka kula niku mboten sah nganggo HP. Lah pripun? Ya nganggo. Ya aja to nek buka liyane ya. Kae leres ingkang dipun ngendikake Pak Degareng. Dah, cetakno. Ora nampa saweran kula mboten nampi, Pak. Nggih, mboten usah. Pak Lurah menika Pak Lurah, Pak Yoyo menika leres ngendikane. Mboten dipun menangaken Pak. Mboten menawi purun menika. kula. Nggih. Kok Menawi jenenge- wonten panggung ya, Pak De. Nggih. Tur Jadi ngeten. dipun transfer mawon mengke Oh, siap, nggih. rekening kula. Nggih. Soalnya ngeten. Dawe nika ketua paguyuban kepala desa Rawuh. Nggih. Nggih. Pengeti piyambake ngeten. Wong niku luwih becik tangan ning dhuwur tinimbang tangan ning ngisor. Nek dinten iki jenengan kula paringi saweran, jenengan nampani mesti ngeten to. Lah nggih. Lah niki cerdas. Lah Mulane kok ngon transfer. ning panjenengan lah. Niku cuma menghindari niki sakjane. ora gelem ning ngisor. Nggih, ning jrigise padha. Oh nggih. Nggih, niku jrigise. Tangan Ning ngenten no Pak, nampan niki ora kudu tangane ning ngesor kok. Lah pripun? Cobi jenengan tokke duwite sik. Tangan Nggih. di bawah, tangan di atas Biar lebih nyopet baik iki. daripada tangan di bawah. Ketok raine wis kaya Nggih. kotak amal. Membuktikan Iya, bahwa persis, nggih. menerima tidak seperti itu, Pak. Pripun? Mang contoh riyen. Pripun? Mang cobi riyen to. Mbok nggih ngedalke pinten riyen ngeten. Niku go rupama mawon bahwa tangan tidak di bawah Nggih. yang menerima. Menerima itu tidak mesti tangan di bawah. Nah, Nggih. Ya. Terus nek Tangan tangan di atas pun bisa untuk Contone. menerima. Lah nek arep nyontoni jenengan ngasih contoh Lah sih. niki go rupama. Nah. Contoh riyen Pak Lurah. Mboten, nek mboten kula silai pripun? yo isin to. Lah iya lurah kok nyilih dagelan tak isin. Pekorane mboten ngoten ndak ketua kula guru kula teko mengke darani ndak tipe. Nah niki. Nah. Contone pripun contoh? Contone lah jenengan ngoten, kula ngeten. Lah, Lho. niku ilmune copet. Copet ini mboten enten jipuk ngeten, mesti ngeten. Nah niku Yen copet. kula ketua copet kok. Nek mboten ngeten Pak Lurah. Mangga iso nggih. Niki pripun? go rupama to. Nggih. Niku kan arta panjenengan to. Ya, Ceblok riyen cobi. ceblok. Nah, wah lah menika kok enten dhuwit ceblok uget-uget lewat. Lah iya tenan. Terus didak Pak Lurah ra sida dijipuk uget-uget ngono lho. Lah Ceritane Rifano iki. ketut sikil kula. Nggih, dadi ki katut Lah, ra sida dijikuk. Kalah pinter dagelane kok. Ayo sini Oh, dulu iya. biar pinter ya diminum dulu deh. Apa iki? Biomoringa wis. Aduh. Nggih. Oh, alah Pak Lurah. Nggih. Kok ya Nggih. iso ngono barang. Loh, Apa lah kok nggih cepet? kula cepone jenengan pinten niku. Mah kok mau idek Niki neh dhuwit- sak sikilku malahan. Niki dhuwit selasan. Dhuwit- Pun sah dipeksa. Ngene tak omongi. Nggih. Nek Pak iki njeglokke dhuwit iki jan omongan sik. Ngono ora Oh, tang. Cobi mang jeblok kene. Nggih, alah Nggih. alah. Pripun Pak Wartosipun? Lang sami sae. Nggih, sae. Nggih, mau bidal ke ngira jam pinten? Jam 7. Nggih. Nggih, matur. Loh. Nah, golek apa, Pak De? Golek dhuwit jeglokmu nang ngendi to? Wis teko mburi malahan. Lah nang kene iki nggone. Angel tenan dhuwit lurah ki angel tenan. Lho Pak Lurah pinter seniman lho ngerti tentang Mboten. politik iki ora. Saka mangsane gareng meh stroke tapi mboten sida niku wau. Eh, Pak Lurah ki amanah maksude Nggih. konduk niku nyuwun dawuh Bapak ngersake tembang Oh, nggih. Oh, ngaten lho, Pak Lurah. Nah, ngoten Pak. Ngeten. Niki artane dilebetke malih. Nggih. Ngaten, nek perkawis dawuh bab lelagon kula niku nek gending mboten Jawa. Nggih, waduh. Lagu nggih mboten saged ning kula niku remen. Bedhake kula ngrawuhaken Madangkara, Mas Yoyo, Mas Gareng kalian Mbak Ika lan sedaya warga ageng saking juru panglipur ingkang winijing dalu menika. Tujuan kula namung saged paring panglipur dumateng sedaya warga masyarakat kula. Sae, amin. Awit dawing para winasis sok sapa gawe seneng wong niku ngibadah. Nah, nggih. Reh dene kula niku mboten saged ngibadah setunggal mbaka setunggal. Monggo kedah nyawer Nggih. ben iso gawe seneng. Kowe balik ronone ta, Kak? Ben gawe senenge wong. Ngibadah iki lho. Lah nggih ngibadah. Ning nek kula saged nglipur warga sedaya sakmeten kathahipun, mongko ing salebeting panglipuran menika wonten setunggaling ilmu ingkang wedang. Nah, Lumantar cariyosing wayang lakon wayang. Purwa sedanu niki napas. nggih niku ateges niki mboten namung kula ingkang ibadah nanging panitia sedaya ngibadah lan ugi sedaya warga masyarakat Desa Durenan ngebadah. Ngibadah. Awit
wonten anggaran, wonten dana, mboten nindakaken muspro. Muspro. Menawi kita saged setunggal, dados setunggal nyawiji, kita saged paring panglipuran. Pandonga kula mugi sedaya warga masyarakat Desa Durenan pikantuk barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin. Lima lo ngendikane Pak Lurah, enek anggaran nek ora nek sing nindakke Muspro. Lah nggih. Nah. Mangane kok jenengan ngasta niku kok pamer ra ditindakke pramuspro nggih. Nggih. Muspro niku nggih bakale. Mangke muspro niku Pak Lurah. Lah niki nek jenengan sing dirembuk duit. Lah niki kula tanglet niki Mbak Eka. Nggih pripun Pak Lurah? Jenengan niki kan tasih lenggah wonten Pamulangan Agung. Nggih. Nggih, tasih kuliah napa lulus? Pun lulus Pak Lurah. Lulus sarjana berarti nggih. Amin. Kula tingali upami mangke jenengan nampi amanah dadi bulurah utawi dadi perangkat desa. Nggih. Nah, kula tanglet sing paling jenengan senengi dadi perangkat desa niku napa? Nah, iki kudu mikir niki. Dadi perangkat desa apa? Pami jenengan sing dadi kedah? pegawe. Nggih. Nggih, sing paling jenengan senengi dadi pegawe dadi perangkat desa niku napa? Ya nggih bulurah paling ora to? Oh, mboten maksudnya jenengan upami mengke dadi punggawane desa, Nggih. dadi perangkat desa. Nggih. Sing paling jenenging senengi niku napa? 100.000 lho, Pak. Sing paling kula jenengan senengi Nggih. Awuren ae lho cah cilik mesti bener, awuren ae. dadi bucare, ngeten. Mboten. Lah iya, lek dadi Apa perangkat nek seneng apa apa? nek bayaran? Oh, apa nek ngeten. sah niku. Ngono lho, Nduk. Oh, dadi yo sing penting iso bareng-bareng karo masyarakat. Nggih. Ngeten iso Bareng- ngayomi, ngayomi, ngeten. Dadi nggih. bulurah iso ngayomi, Oke. ngeten. Nggih. Ngayomi yo karo disangoni bareng mosok yo Niku gak yo nggih. prayo. Niku nggih leres, Nggih. niku nggih kudu. Ning nek kula mboten. Pripun nek jenengan? Dadi perangkat niku nek mung awake dhewe ben iso ngayomi nyenengi wong eling teng omah niku enten sing ngenteni. Enten sing ngenteni. Ada keluarga yang menunggu itu juga perlu Anak diperhatikan. istri keluarga Anak di istri. rumah. Anak istri. Nggih. Nggih. Nek umpami awake dhewe niki dadi pamong niku senenge nek pas bayaran, Nggih. motivasinya berarti uang. Uang ora pengabdian. Nggih. Nah, Nek mungguhe kula dadi perangkat niku sing penting piye carane iso nyenengni warga masyarakat, iso ndadekne wong seneng niku mawon. Lah nggih niku nah kuwi. gaweke masyarakat seneng kuwi mesti nek disangoni warga masyarakat ya udah seneng kabeh nggih napa nggih? Nggih. Nah, dalan iki lho seksine sak pirang-pirang. Lah timbang nyangoni sitok-sitok Nggih, duwite ora neng ya makasih, tanggapne nggih. wayang. Nggih. Lah ngaten. Iki jane urusane babakan duit iki Duit iso lho, Pak. mubeng tekan ndi-ndi lho. Mubeng. Nggih, Niki. niki. Dasare ya ulet teram lurah ae kok, Pak. Lah, Pak Yoyo rawuh mriki lho. Nggih. Nek pamane ora nganggo niku ya anu. Nggih nggih niku Nggih. mangkane. Ning nggih niku aku kula wangsulne, eneng ngodanane nek ora ana sing nandangi ya ora bakal dumadi kaya mangkene. Nggih, ngaten. Kan ngeten. Lah, nggih, Pak Pengen kaya mangkene ning nak neng proraneng probiono ya ora bakal. Nggih, Pak Lurah. laku. Mulane kula rumangsa bombong kalian warga Nggih. masyarakat kula Durenan. Sip. Nggih, ada kerjasama yang baik, ada perjuangan bersama-sama untuk bisa terwujud sampai dengan malam hari. Maju tak gentar. Nggih. Membela yang Bayar. Wah, niku. Benar. Yang benar. Benar. Iki kan prinsipnya sing iku mau. Bocah kota amal yang mau Nggih. duit ngene. Tapi persis upami jenengan diwastani kota amal ini bener emang. Enten apa ta? Nggih, Niki- lah modelnya persegi niku Aduh, jarene Kota amal. Nah, dalah. Iya. Niki kota amal, Pak. Nggih. Cobi anu latihan infak, Pak, cobi, Pak. bae. Wangel tenan Angel awake. diarani rek. Angel tenan iki. Wangel. Padahal niki asale ngajari kemendan kula niku nek infak niku kudu ngeten lho Pak nggih. Leres. Lah terus kula mang dudahi bolongane. Asale badhe kula ndelepne niki bolongane sih pundi? Niku dereng kula bolong, Pak, Oh. sesuk mawon. Nggih. Wong kula modele nganggo saiki nggo etol kok. Ditemplekne ta nggih? Oh iya, Lah terus modern nemplek kok nang gak pundi? dicemplungne Batuk, kaya Terus niki celengan. nemplek teng pundi? Kalau Batuk, ora batuk, nganggo batuk, pinjer batuk. lho ditempelke. Batuk, Pak, Nah. teng batuk. Batuke ngendi? Lah iki Diareng tak pro kowe ora. Pak Lurah itu diajari kaya ngono. nggih. Nggih. Matur nuwun sanget nambah Nggih. gegojekan nggih mawon nggih. Nggih. Ya Jadi, ngene Mbak- iki lho, Nduk, akrabe bapak Pak karo Lurah. masyarakat iki Leres. ora beda kaya aku karo sliramu karo Pak Iya. Lurah ngeten iki. Nggih, dados kula nggih remen Pak Yoyo, Kang Nggih. Gareng, Mbak Ika nggih. Nggih. Awit sampun dangu kula niku pengin napa panglipuran kalih warga masyarakat, rawuhipun Kang Gareng, rawuhipun Mbak Ika. Mbak Ika niku pesenan ndak jenengan iki. Lho, pesenan kok gak dikirim JNT nggih. Nggih. Badhe kula kirim JNT niku nalika badhe kula kemas niku nyolot, Pak.
Nyolot. Nyolot angger tak Nggih kemas. pancen kula niku percil kok. Percil kodok lan bebosokan liyane. Bebosokan. Percil wis diengenane. Nggih, nggih. Mboten, Pak Lurah. Panitia niku penyuwune pokoke nyuwun sing enten uget-ugete. Nggih. Terus lama iki lho uget-uget iki yo gak enak lho gilani lho. Tapi uget-uget niki benten. Beda. Mboten enten plentuke ngoten. Nggih, Nah, nek niku uget-uget terus sing akhire nika kula- lak gilani, Nggih. iki iso nggeleni, Nggih. Pak. Heeh, wis nek mlentuke saiki dadi entung jati kok gak ketuk-ketan. Nggih, milane Pak Lurah ngersake tembang nopo kersane Nah, ditembangke kali genduk uget-uget. lah niki. Nggih. Mengke nek kula nembang nggih mboten saged, tapi cobi nganu mawon, mesti dibedhek engko mek wong-wong. Napa niku? Gubuk Kasmoro. Saged. Mbak Ika ingkang ngendang. Oh, ngoten. Iya. Dadi iki ngene pesenan lho. Pesenan. Kuwi sing ngendang, Nggih. Pak Lurah sing nembangke. Pak Lurah nembang, kula ngendang mriki. Nggih, dibantu Nggih. Pak Lah monggo Pak Giono pinarak monggo mriki, Pak minggah Lurah. panggung. Nggih. Anu karo Boten, lenggah. boten. Kok jenengan ku terus. Boten, umpama guran. Monggo Pak Giono nderek mriki Pak Giono. Enggak Pak Giana iki. Pun bawani riyen rumiyin Pak Lurah. Dipun bawani. Nggih. Nggih, niki ingkang kula kan bawa. Oh, Pak Giono. Nggih. Monggo Pak Giono. Oh, RT Pak nggih, Giono. RT niki. Nggih. Jane bedake kula namung ngono sakne, reh dene iki kula dum mengke dituan mboten monggo Pak Giono. Mungkin jenengan ingkang nembang, jenengan ingkang nyanyi, kula ingkang anu joget. Wis Mboten. cocok. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Monggo jenengan nyanyi, kula sing joget ngeten nggih. Soalnya kula nyanyi mungkin rupet Nggih. malah. Oh, lah nggih. Dadi Pak Giono tindak Nggih, mriki. soalnya Nggih, niki mriki. niki nyanyine sae. Sae. Pak Sae. Giono sae napa sae? Sae. Monggo. Aja rek ngawut e. Loh, maksudnya nembangipun no, Pak? Mriki nembang. Ya. Terus genduk sliramu sing ngendang, Nduk. Ayo, Nduk. Malah rembukan neh. Nggih. Aku ngrasani Kang Gareng. Pripun? Pripun rasane? Nek sawangane ngono, bakno kok ya wis tuwek ya. Nggih. Pancen nganten niku kok Pak wajahe. Ket mbiyen ya wis ngono, ket lahir ya wis ngono kuwi. Wajah ini wajah itu wajah. Kuwi lahiran tuh jenggote kok mbiyen. Nggih, monggo gubuk Mangga, Kasmoro. mangga. Pedus piye Mas? Lahir nek jenggote. Sik rembukan neh. Kok ora tega karepe ngono kok. Sinom. Masuk Sinom napa? Nggih. Nggih. Ah, niki nyuwune sinom. Sinom, Nggih, nggih. monggo. Oh, Sinom. arah ngono kali. Mau gubuk Kasmoro siji sinom. siji Iki genahe piro Wes kok? gubuk Kasmoro gak apa-apa. Niki joget nggih pinter. Lalu Monggo lalu kula kudu tak nanggap nyanyi. Nggih, Sing dhewe-dhewe. penting sekendange Mbak Ika. Nggih, nggih. Oh, mau gubuk podang kuning rong sida tak entekke. Ora usah dintekne nggingko ae. Wah, bungkus teko omah mambu. Ngapunten lho Bu Kesi Oh, gegojekan. sih bebas, Pak, bebas. Ibu nika Mawi bawa napa langsung? Oke, hukumnya wajib kok Pak Oh langsung Giono. kok ngersane langsung kok Pak Lurah. Nggih. Oh, berarti jujul 50 Pak nek ora nggo bawa. Ora. Wis malah kaya golek mboten. Nggih. Mboten pun. Ya coba. Nggih. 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 Ya Kak, buka saka kendangmu Kak. Ya apa? Gubuk Nggih. Kasmoro. Badhe dipun bawani Nggih, mboten? niki Pak Giono bawa. Oh, badhe bawa. Nggih, bawa riyen ndak Pak Yoyo? Oh nggih siap. Nggih. Nggih. Wah, sae swantene Pak. Urung. Heh? Mas aku kok. Urung Pak De. Ora melu bener. Mangke sing marahi Pak Lurah. Permans aku kok ora Aku lagi ambekan mau piyaine. Moji roji lho kan. Nyingkar nyingkur. Luar biasa. Ngapunten Pak, perangkat ugi Pak, perangkat desa ugi. Nggih. RT, RW, Kadus, Bayan, Carik, Kasih, Mudin. Oh Kasih. Pak Kasih. Oh lah nggih, kasihan napa? Oh, sae Pak, swantene sae. Bar niki Wiwitane nyingkar nyingkur. nyapa to Pak De? Nyapa to? Anu benang ora patek resik iki lho. Ting selawir. Dombrodo ya Rek. Lho malah nyelawir. Wo, uduh. Mas Gareng iki goleki Benange gowedi. Moji
Mbak niki lingsam yen mutan lelampahan Kang Kawuri mesti bar niki terusan. lampun mang bedhek lho Mbak Ika. Lah nggih terasa cakepane niku kok ajeng napa meleh. Umpama digantine kena ora bar diganti liyane niku. Gak entuk genti wis. Bocah cilik cerewet tak copot batune lho engko. Dolanan pobe kok. Aku saiki nganggo aki pisan. Lelampahan kang kawuri tresna tulus najan engku bekas mara. Luar biasa, tepuk tangan kagem Pak Lurah kalian Pak Kasih lah tenan suara mega sih. Mang buka saking jenengan, Pak, nggih. Nggih. Nggih, monggo Pak. Monggo, Pak. Yen liwat aku kelingan bukawe yen tak golek nang jaga kebak tulisan warna abang tondo isih prawan ya iya jenenge gubuk asmara biyen ati tak andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagas rino catetan sajroning ati dadan luntur saya merati Galo. aku kowe dadi garwa mergo larat nang gubuk asmara Nyokek, Pak, yo nyokek yo. Disekop. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek ya yo Ayo. nang jaga kebak tulisan warna abang tondo isih prawan yai jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo andum tresno Ayo. tanpa bantal tanpa kloso tanpa kloso ngabete ke taman asmara gubuk kae kebak
sapane ilang, Pak. Ilang. Nggih. Kau mboten duet kalih kula. Lah Genah. jenenge ora gelem WA lho, Mbak. Oh, lah kula pun WA kok. WA neng. WA-ne jenengan lebokne WA kula ta. Lapine. Bisa. Kersane kula Mosok catet. WA-ne Pak Lurah lebokke WA-mu. WA sing WA. Pesan-pesan maksudnya. Pesan Pak De, pesan. Nggih, ya ora pas WA-ne Pak Lurah lebokne WA-mu. Lah kok WA-ku mlebune kapan? Sawan-sawan. Gak iso lek bareng ngono ya Pak De. Lanjut nggih. Nggih. Cadetan sadrone ati datan luntur saya marani aku kowe dadi garwa mergo leren nang hotel asmara. Nggih. Matur suwun Pak Yoyo. Tepuk tangan untuk Pak Lurah kalih Pak Kasih. Giyono. Wah, Pak Menawi Kasih. wonten klenta-klentunipun boten. ageng kawula nderek panglipuran nyuwun pangapunten. Matur nuwun Pak Kasih. Nggih, sami-sami Nggih, sembah nuwun Pak kalajeng. Lurah. Nggih, sembah Sik, sik. nuwun. Matur nuwun Pak sehat selalu ya Pak Kasih, Lancar Pak. rezekinya. Salaman Pak nggih. Iya. Atuh. Tangane nganggo akik notok bathuk. Wis ra entuk dhuwit kena akeh. Ayo, sakit banget. Mas Gareng Dawuh, kalih Mbak Pak Eka, E. nggih. Dalem. Leren sawetawis kula tak mbacutne gelaring crita Gojek mangke kalajengaken wonten ing gara-gara. Sik Pak, mangke tasih wonten gara-gara Pak Nggih. Tetap memuji wonten ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat, Pak Lurah, perangkat panitia, lan ugi sedaya para warga masyarakat ing Durenan manggi